Aku munyuk nyapa. Iya. Terus Wis digandeng tangane to, Nduk. Lah ket mau madhep rono arep gandeng Oh, wis kan kan. gandeng aku to. Iya. Mboten niku ngendikan to, Mas. Oh, iya. Wong wedok iki perlu dimengerti. Iya. Yo. Nyanyi aku ngapa. yo lanange perhatian. Maksudnya ki rasa njaluk gandeng langsung cek tangane. Nah. Oh. Nek ngene kan wis Gak padha. usah kode-kodean. Oh, rasa kode-kode ya. Wah, langsung cek. Ngono lho. Wah, cekut no, cekut no. Ngono ki ya. Enggak. Oh, ora to. Enggak. Terus Piye perasaanmu le? Amor wong ayu piye perasaanmu? Saweneng atiku wis jen ora kaya biasane. Domo. Tenan, pilihane wah tenan. Oh, alah bejane sing dibojo besok ya. iya. Ayo. Amin, amin. Telo. Yo. Ayo. Ayo. Di Lha iki batune loro ki nang kene. sobatune loro. Apa? Puyuh iki. Ayo ndang, aku tak ngimbangi sampean ya. Iya. Engko nek aku ngadeg dhewe engko darani aku ngenyek. Sombong. Sombong. Kaya ngeloni gapura. Lah terane wis saugel kok. Ayo ra tekan kok ya. Lah, besok ya pengen rapi, Mas. Yo pengen umume wong lanang yo pengen rapi. Pengen rapi? Rapi. Lah, rapi golek bojo sing dhuwur apa sing padha ndeke? Ya dhuwur kok. Lah anak-anak apa anak bojo ndek apa anak-anak kecap, gatul kecap. Oh, ngono. Botol kecap iki botol Yakult. Malah luwih cilik. Iya. Oh, nek ndek bojo pengen sing dhuwur. Ya dhuwur no, memperbaiki Oh, keturunan. ngono. Lah engko nek gak geduk. Yo di apa? Parake kancane ngono titip, heeh ngono, gaekno ngono. Kok kurang ajar ngono kowe. Kaya dadak tekok ya Oh, carane. Tempelno nanang. Yo. Kowe kok kleru sing dileboni. Astagfirullahaladzim. Aja ngono ya, tenanan ayo Enggak, tak maksudnya bawa. Ayo, ayo. Wik tatamane gandrung aku. Heeh. Aku ngadeg apa lungguh? Mlumah ae lho tak. Mlumah. Yo. Yo ngadeg to, Lah aku tikon mlumah ya manut to. Ngadeg. Ngadeg. Iki jane mlumah ya wis ngadeg. Aku. Tak kira nek Ngambara. Yo. Yes. Heeh. Ngambara ing Wah jan koyo kirek polane. Ngawang. Iya. Kang Mas nate sida paksa. Kepiye yayi sitaku? Kang Mas, Piye yayi? apa leres panjenengan tresna marang kula Kang Mas? Aku sayang banget lan ku tresno marang kowe. Saestu Kang. Heeh wis to. Lahir tulus sing batin. Lahir terus ing batin aku tresno kowe. Saestu Kang Mas. Saestu. Piye, kowe roh apa, Tor? Saestu Di Kang dalam Mas. itu tadi kamu tahu apa? Wah, tadi aku melihat pemandangan pegunungan. Pegunungan. Sampeyan bae seneng nang pegunungan. Oh, Mas. oh. Ada. Iya. Ada. Aku ya seneng. Seneng. Wah, jan enek kaline barang kok. Masa? Ngoko enek kaline. Padha aku senengane ya mancing. Ah, tenan. Wes. Loh. Ambruk. Ngapa, Mas? Kena Ngapa? kena apa, Tor? Ngapa? Wah, mbok tanggapan laris tapi ra tau dikumbah. Apa nih? Wajan. Apa? Kuwi. Apa? Gunung. Ora yo Kok resikan. gunung kok diumbah? Gunung apa? Di laundry. Ada itu. Sepurane ya, Mas. Iki terahne karo Mbah Dukun ki. Apa? Anu sura pisan ning Oh, kumbah. suruh pisan dikumbah. Iya. Penglaris. Penglaris. Diwarangi ngene lho. Iya. Keris mau bojo warangke. Ayo karo mlaku aku ya digandeng. Iya ya gandeng. Ayo. Angla Mas. langot. Ora teko aku. Apa? Mbak Manwar. Mbak Manhara arep nyang endi? Anu badhe guwak batang, Mas. Yo sing romantis. Batang. Kali garwane badhe jalan-jalan. Wah, ngono lho kok batang. Kalih garwane badhe jalan-jalan, Mas. Jalan-jalan rekreasi. Badhe mendem niki lho, Mas. Kok bajan Istri yang
Oh, yang Badhe rekreasi, Mas. Nah, rekreasi. Temu di Sedudo air terjun. Oh, badhe nganu tengguyangan, Mas. Lah dijak apa bojone ning kono? Oh, rekreasi badhe parkir. Kok Lumayan teng mriku rame nek dalu. ngono. Oh. Heeh. Tak Terus. lungguh kene. Duduk Nah, kene, Mas. lungguh. Sik. bebasan. Kudu iki biasane iki sing lanang apa sing wedok sing di pangku, Mas? Ya sing Sing wedok wedok. no nanti. Di pangku sing mangku ki sing lanang. Hang. Ndak kok digandrung kok iso. Aku lali rajamu. Lali rajamu kowe ya. Ndang tak aku pangku. Pangku Susu karo ki pangku pangku. tar. Ning tumang si kene lho. Wong lanang ki biasane nah. Perwira ta. Alah sikil sak kilan ae kok. Walah, yo tompo apanane ngono. Ayo, Mas. Tompo apanan. Bebasan tanpa tepi. Bojan kayak mentok. Nara. Sing. Ayo. Nyapa. Nyapa? Polahanmu kok ngono nyapa? Tiraga. Ben salahe kok numpak kene ku. Tiba iya nek ndoke, Mas. Mantap. Ora nendoke apa sanglir piye kentuk. Gembol apa kuwi? Nggih. Kowe nyolong ndoke Pak Lurah kowe. Wah, ora Pak Lurah dhewe. Lah kuwi nggih ndoke sapa? Ndoke Heru. Sajen, Mbok. Doke heru. Ndok emprit iki. Terus. Ayo, Mas. Ya. Nara pesing meka mendong Di sampean lungguh kene wae. miber mitri dekat angel Kok malah mbok slurutan? ya ngene gocek ana wong ya Digoceli ben romantis. Ya. Terus. Ya ben gak mlaku kok. Ndang ayo ndak bawa. Jare kon goceki. aduh masa wong iki tanggapan ajur Ndang bawa. Ndak Taufik. iya Ndak cepet bawa. Jarene kon goceki ben Kudu iso lorot. bawa karo dingonane kudu iso. Ya. Ya ngulan jara. Ndang to. miber Ndang Taufik. ngideri jagat Kok malah wedok suarane? Mas. Hah? Mas. Iki gila nih Victor karo kancane kok ngres. apa Di ngono ning ngono kok embuk-embuk. leh Masa diobah-obahne ngono? Ya Disentil-sentil ngono. apa isine? ki mau ke enggak aku gembol tikus Oh nek gembol kanan tikus lah gak mau Masa disendak Victor ki jare kon goceki gak aku Victor iki. nyapa Victor Pikiran kotor. Ibra pengen toh iso muni pe Gembung pengen kan. lah iso Engko gara-gara, Bra. ngambara ngunggahi Gah! Ambune no. Kaya ngono kan diambu aku lho. Muni mbok yo diumbah to tor. ya lali rong dina ra salen sorry Bah, jan. katunggul ngombar gagasan Ambunen ru. Sumpah. Bisa satemaki nawa ngimpi kok Ngono ki mbok ya sing apik. Iya. Melu dalang kondang kok iso ora kaya ngono. lah wis tak apik-apike kok iki mau lah piye to Ayo. Toto jarite. Ditata ki langgame alus. Alus. Dadi gerakane Roman kudu sing dapat. oke karon sih Kok aku nek Nyapa? duwe anak iki gak yo oh alah bangeten. nyapa Apa to kaya modele kaya lagi eruh wong ngono to? Oh alah. apa to Oh alah bangeten. nyapa Kaya arep apa to? Oh alah. sembola lek telon modele
kaya wong tuku brambang. Dipilih apik. Oh ya malane ya jambon ini ya. Ngene-ngene iki pinter lho, Mas. Pinter pedalangan. Pedalangan S1. Kuliahe jurusan pedalangan. Tak dongakne besok muga-muga ya umume nek dalang kan bojone sinden. Sinden. Tak dongakne besok muga-muga bojomu tukang becak. Wedok ambil cak. Kentuk. Kaya nek banci. Yo, Gak aku. Ya wis rabi karo aku ae ya, Mas. Wah, rasa meteng. Jajalan sik urung jajal kok, Aku jare Mas Akbar wis tahu ngono. Ojo. Ya tewapuk kaya. Iya. Darani wong tenan. Yo yo. Tapi yo Ora. ora. Yo. Ngene iki bolo. Oh bolo. Besti. Sapino, Mas? Oke. Iki mendapatkan apresiasi saking pecinta Astabrata saking Surabaya. Alhamdulillah. Nyimak Mas Dalang Pak Waris. Injih, matur sembah nuwun. Victor Gandrung Manohara jan jos tenan. Jan tenan. Pasangan ideal. Ideal apa idiot? Ideal lah. Ya ideal ya, Mas. Iya, terus lanjut. Ben ngono Victor. Menawa nek iso gedhi. Kok iso mencecep koyo ngono lho? Kaya reca pentung modele. Ora kaya trah ya tenan. Ayo mesake kuwi engko. Iki komandape ninggal katenan saged apa mboten? Kanca-kanca no. Salin ya Mas, ya lara ati wae. Salin. Oh lah. Sing Salin Mas. Iki selindro to. Panggunane napa? Podang kuning. Nah, karo podang kuning malah tok.
hatiku kegiwang hati kepranan Nara mendung hatiku tanah sayang Ngetrang Tangan Ikat bulu tenggen Podang itu burung. Ya, kuning itu emas. Emas. Ya, semoga setelah bersih dusun Weru dan Bulak Mojo, burung akan terbang menuju Weru dan Bulak Mojo mencapai masa keemasan. Amin. Tepuk tangan. Kalau bahasa Inggrisnya burung, Big bird. hah? Bird. Bird. Ya, Nek ireng, ireng black. nah, nek burung ireng. Ya, blackbird. Kuwi lho. Iso ora bahasa Inggris juga. Iso ora? Ngece. Aku 3 tahun neng Sydney. Ya. Aku 3 tahun neng Sydney. Oh, iso bahasa Inggris berarti. Lah. Iso no aku. Nek saya, Saya ki I am. nek kamu, You. nek saya mau makan, Saya mau makan. I am eat. oh. Eat. Makan ku eat. Oh, it Ya, makan. ngono, Ya, ya makan. pinter. Aku meletik no Mas, Mas. Nek saya mau makan dan, I am and eat and. oh. I am it eat and. Oh. I am Iso, food and. pinter. Pinter loh, nak jatuh separuh ini. Luar biasa. Luar Aku. biasa. Aja duduk dulu ya. Ben kene sik wae ngancani Oh, Mbak Ini Manohara. ngancani Mbak. Ah, Baik. oke. Iki di entuk apresiasi lho. Oh, Jojo, tenan. Mas. Dan pas- Pamundutane apa meleh menika? Lo ada. Apa? Ada ninggal katesan Ninggal juga katesan. bener. Tenan. Mbak Yovika ya, Mbak Yovika. Oh, nah, iki Ayo. lho. Kuwi tak golekne le. Ya. Iki anakku to, Mas. Ya. Sampeyan pengen rapi. Yo pengen no. Tak entukne iki lho. Oh. Yo. Ki Yuk, as- sepati. Yo. Mati, Mas. Yo. Hey! Ayo yuk, ayo yuk. Mbak Manohara, Iya. ini dari putri dari Ngawi. Oh, main ngawinan. Ngawi tok. Ngawi tok mboten ngawinan. Lah nek medyun ki medyunan. Nganjuk? Nganjukan. Surabaya. Surabayan. Nek Ngawi yo Ngawinan. ngawekani. Ngawi kani. Heeh. Pan to dereng tepang to Mbak Manohara kali ini iki. Sudah sudah pernah ya? ya. Sudah pernah. Ini sering apa ki jenenge uyon-uyon. Iya. Iya, Betul. uyon-uyon. Uyon-uyon. Disapa to Mas Victor. Disapa to iki jarene pengen golek Nah, bojo gitu. iki lho tak paringi iki lho. Kenalan wani apa ora karo wong wedok ngono kuwi, Wah, tak ngono kenalan lho. sik. Ngawur. Iki yo wedok to ngene iki. Weh. Mbok kira banci. Ngenyek kowe. Ngunyek. Oh, Wong kuwi dedeke wedok kaya asli kok ya, tak kenalan. ngono. Yo kenalan alon-alon. Kenalan alon-alon nuna. Sing kendel Sik, Tor. Sing Nek kenalan kendel karo bocah wong wedok kindang sing tatak. nah. Ngono lho. Wah, jan yo alon-alon karo Mbak anggen jendalu. Lah yo ngono to. Ora dingenekne kok. Ora dengenek gitu. Ora dingenekne kok. ngenekno. Kareng Gagas. Ini mbok yo sing sopan. Lah piye? Ngadeg. Wong bocah ngadeg sing mbok ingeti kok kono Lah ki iya piye to? ngadeg kok ta Mas Victor ngadeg kok. Lah nek umume iki bertatap mukae rai karo rai. Lah kuwi yo kok karo Kowe karo apa? Iki yo rai lho. Kamu enggak sopan kamu. Biasanya wong iki nek ngomong dicawang kene. ngadeg. Lah ngono lho babak. Ayo ngono lho. Kuwi jane kurang pirang kilan to, Mas? Kok kurang. Rong kilan. Piro? Barang mbok ukur piro? Rong kilan. Iya. Rong kilane ya Tapi ki kacau. sok benek mati penak lho cah ki. Kok sesek? Kok sesek? Iki apa iki Ora omongan Mas? tenan. Maksudnya yo wong iki kabeh bakal mati. Iya, Bakal bakal mati. Tapi nek mati penak. Kok iso Penake piye? Lho, gak epeng gon. Oh, gak penggon. Lah cepetne ning papringan yo. Eh!
Kucing mobil. Oh, kene iki yo menungso, padake. Ya bersyukur karo Gusti Allah diparingi sehat. Bersyukur, oke, alhamdulillah sehat. Ndang beringan. Yo yo beringan. Mbak Yovika. Ye. Ninggal katresnan anu sik dibawani pamer swara sik. Iki pokoke bawa. Bebas, Bawa. bebas. Heeh. Bawone yo. Rambutnya Penting dikucir to lele. pengasih. Yo apa manut. Ah, pengasih. Kinanti mawon nggih. Mas. Oke. Kowe umpama duwe bojo ngene iki mbok apakno? Iya. Ayo dirabi to, dirabi Jenenge diraketi. bojo ini nanti dirabi. Ya iya ta wis usum ngono kuwi. Lek gak mbok rabi kowe arep kumpul kebo. Yo. Lah kowe cilik berarti kumpul kirek. Kirek. Lah piye kok? Ayo dirungokne iki lho, calon bojomu. dirungokne. Heeh, yo. Suarane. Ayo, Nduk. Ayo Nduk, dudehno suaramu ning mboke Nduk. Engko tak olehno anakku sing bagus dhewe iki lho Nduk. Alah. Mah bentuke luwak. Aja ngece iki luwak-luwak iki ya Kuwi luwak. duwe gaman. Lah. Lah kowe dilangkai iki 9 wulan ora iso obah kowe. Gamane apa? Lho, engko dudehno le, dudehno. Ono. Ora percaya. Ayo namburi sik ya, Pak. Aku ya. pinisirin karo gamanmu to, Tor. Iya. Penisirin. Iya. Engko tak papke. Lah, kaya api-api Oh, alah Boh, koyo apik masih iso nguncup ngono modele. alah. Ayo, Nduk. Heeh. Oh, alah kok bangetan, Ger. Tapon, Aja. Ora cah ganteng. Ojo. Aku mbiyen ki meteng kowe ki nyidam tukang becak lele. Ora keturutan. Teng ayo. Ayo. Yap. Mana yen ketemen Kaya apa malan? Kaya anu lho cah cilik sing diwehi kerukupan lho. Ben ra cokot nyamuk. Anake sapa iki? Anake pake. Jenenge sapa? Jainul. Ya padha ae. Mengko mantun iki Pak Lurah Harus. munggah nggih. Siap, Iya, siap. Lurah. Lanjut sih. Kali yo. Bu Lurah. Ayo, Nduk. Yo. Cari lo mere. Cakil kok mere. Cakil. Matane. Terus. Iso. Lah piye? Lho apik iki. Yo. Apik kowe lho, Tor. Ancane aku munyuk nyapon. Iya. Terus. Nah, kuwi digandeng tangane to, Nduk. Lah kan mau madhep rono yang arep gandeng Oh, iso kan kan. gandeng aku to. Iya. Mboten niku ngendikan to, Mas. Oh, iya. Wong wedok iki perlu dimengerti. Ayo. Yo. Janji aku ngapa. Yo lanange perhatian. Maksudnya ki rasa njaluk gandeng langsung cek tangane. Nah. Oh. Nek ngene kan wis Gak padha. usah kode-kodean. Oh, rasa kode-kode ya. Wah, langsung cek. Ngono lho. Wah, cekut no, cekut no. Ngono ki ya. Ya. Oh, ora to. Ya. Terus. Piye perasaanmu le? Amor wong ayu piye perasaan? Saweneng atiku wis jen ora kaya biasane. Domo. Tenan, pilihane wah tenan. Oh, alah bejane sing dibojo besok ya. Iya. Ayo. Amin. Telo. Yo. Ayo. Ayo, jagake. Lamun bin digandrung. Pokok ayune kaya kene. Jan. Besok le, Hey. umpama besok kowe kelakon rabi karo iki. Piye? Besok ya tukokno skincare. Boh, tak tekoke skincare. Sing Mangga. rego pira? Betul 5. Itu limo iki bentuknya apa? Skincare Pedak pitu lanjutan limo. ya? Bentuknya salep. Salep 88. Aja ngono ya. Nek rego 75 ki kur sing putih kur wajah karo tangan tok, lah sikile ireng mo. No, sing sikil. Ya sak sikile barang. Oh, Hand body. Iya, hand body yang bersih gitu. Makanya kamu jadi laki-laki itu harus bagaimana cara merawat
istri gitu. Jangan hanya merawat istri, kamu itu juga public figure harus perawatan. Ditonton publik ben pantes. Begitu, kamu jangan seperti itu aja. Facial, sesuk facial. Nah, Besok. gitu. Manicure, ambicure apa gitu. Menciku. Nah, kamu itu jangan ngomprot. Yo, bios. Jangan kremes. Yo, terus, Nduk. Oh, tidak mambu lho, Tor. Lah iya toh, saya ngomong ra aku tok toh. Mbak Manhara emang mbake tenan to, omong tenan to Bang Mbake. Tenan. Kok kita kok kurang dhuwur toh? Kene le, kene. Lah. Munggah kene. Munggah kene. Kita kok kurang dhuwur. Kene. Ya, ndang munggah. Yo, mengko karo gandrung ya PK. Yo, enggak. Munggah. Munggah to. Yo. Allah. Gusti Allah. Jan. Oh, ngangkat reok Ayo ya. reokan. Tak dedet yo. Mas, iki abot tenan iki. Iki abot tenan. Saya tok medun no. Piye? Iki nek medun piye iki kok? Terus ke reokan jare lanang. Le. Untukku ketatami. Apa tenan? Apa tenan, Mbak? Nyapa? Dosa mokeh ketok. Ngawur kene cek cuci ya. Adane mikro mayat tadi. Dosane gede. Lah, cah saugel iku ya Yo. abot men. Antep kok ngene iki lanang ya. Anu mbok uyuhi aku watake. Alah sithik ngguran. Lah kok teles Alah yo Keringet kuwi. amis apa rada piye ngono piye? kelet-kelet iki. Ayo sithik sorry yo. Seri Ayo. tangan. Ayo Kak. Ayo dadi gandrung kuwi. Nah. Jojok. Muter. Alah apike. Kayak dolanan ning pasar malam guys ya. Somaret gasingan. Lho. Terus. Senatian hamung sedelo nambah iseng seming Niki ya wis arepe lulus Mbak Manohara. Anjir. Si Yopika anu lho, mengejar karir dulu ya Yopika. Inggih Betul. siap Mas. Rasa Jon. mikir perkara pacar-pacaran, aja mikir perkara jodoh. Ya. Wis Ojo penting kesusu. fokus, rasa Oke. gagas wong lanang sik. Oke. Pokoknya pesanku sebagai aku kakak tingkatmu ke adik tingkat pesennya yang positif. Nah. Ya, betul. Langsung wae moro ning gone Mas Akbar. Lah napa? Nyapa? Belajar bareng. Latihan Mas Dene pas. Latihan. Latihan apa niku? Latihan gamelan lho nek pas Oh, saya latihan. Aku tak dudahi fotone. Eh. Nanti fotone pas latihan. Oh, pas latihan, pas proses ya. Oh iso. kono. Yo ninggal kata dilanggam Nang kese. tengah cahayu nang tengah. Syutinge kok kono ben ketok. Oke. Di mana-mana. Ya masuk YouTube lo kamu besok. Siapa kuwi? Pitar. Ya. Pak, kok telepon YouTube. Ya, Ya. Yo.